ngaturaken pun wonten Tari Gucing Candra Mawa. Ya iki. Was. DPLS audio profesional dipun sukujung dening para kanca-kanca YouTuber. Lalu kanca-kanca pedagang Juluk Egung. Oh, tersonton niku. Wow. Wow. Woi. Ojo kaya mangkono. Kene iki bocah kene iki sik awas. Iya. Piye? Iya. Hei. Up. Yo iki sar SKK lho Dik. SKK ki siji karo kancane. Yo minum dipersiapne. Yo ho ho ho. Hari Laksono iki man. Iyo, bos, sak joso. Minggu Pak Kopi. Ayo, gantian.
Inilah saudaraku Ketuk Wijaya. Ayo lo tuh. Yo, iya. Iya. Padha arep ngendi iki? Kira arep ngendi, Ron? Kaya ngene man kaya ngene hop aku penak man aku wis turu man iki tenger aku ki wis rasa ayo wis suwe ora kaya mangkene penane yo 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 oh iya ayo Mas Prayet turu lho man ya kita wis penak pisan sira ora ngandel hey ho hey ho hey yo yo kali iki lo eneke jauh paitan man paitan sing legi ora ono bocah-bocah ki wis kena pecing manis kabeh la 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 lo ngengkel lo man ngengkel man ai raga wis tuwa to raga tuwa jiwane ya tuwa oke ini sapa Yori sapa Koiri ayo maju ger ayo kucing aku penak man rompi iki gilirane ayo maju le ayo gilirane Koiri ayo ri Mas Koiri iki gilirane sampean Agus pikir Agus metu apa di sini Dik lungo ger iki wis gilirane Mas Koiri ganti tenaga muda tenaga tua padha minggir senajan tua panggah tua Mas yo gantos Dik ayo he ho up jos iya ayo Mas Koiri los masuk terus hop halo sayang jamu paitan jamune paitan bocah kene iki lho ayo lo sapa sing nyonyor anu Prayet aja kaya ngono to sing ngeyel Prayet Prayet aku piye to iya lo nah ayo aku aja dikungkar pan ya ayo yo Mahisa budaya rambake oh tetep gurih tetep garing yo rambake
Awake musimnya panas lho, Tut. Ya, masuk. Guyi lho, Tut. Wayahe goreng. Iki wayahe goreng ngene, Tut. Ayo. Oh. Ah, jos. Oh iya. La. Aku penak Mas Sutris. Oh, jadi. Oh. Aku tak turu Mas ya. Mip ta. Piye kowe iki? Oh. Jaluke manoragan Mas Koiri. Ayo pinang kono, dipinangkani. Op. Bayo mae. Bakule klumpuk lotot iki Tut. Dan wayahe goreng. Wayahe goreng. Ho. He. Adah kene. Yo. Oh. Iya gone ya disawerno. Ya gone. Aja sing jarang tok. Oh, iya. Usa. Lo. He. Lo. He. Yo. Ayo. Sing ngegong sapa Mas Sutris? Sing ngendang Mas Koiri. Ayo lo Mbak Latifah iki wis wancine. Mbak Latifah wayahmu nyong. Loro ati loro Mas Kirun ditayubke. Iki jale Mas Andi. Ya. Ditayubke dipenakke sing kepuenak ayo. Kaya ora lara to kok ping loro iki. Lara, iki kok malah ngombe es teh, nyerang es teh. Pisane wis gletak ngene iki lho. Kandhani kok. Pak Yit. Ayo lo. Goyangane lo Masun. Ya iki sing SKK sak tulung ekek. Ala Mas Andi dikepenake. Mas Gendut. Ora bareng Dandi.
Banjur Sri Ramo ketatu kena ngopo? Bojone bojone bola-bali mangkane galane rasa rasa tresno liramu rapi sonjoko tak sesuwun ing dalam paringan eling amarah luarku ingalo nyandi ayam tantrem ayo bablaske tayung Mas Andi ya iki lara ati bola bali ojo larani ati yo ayo lo monggo ingkang sampun pikantuk sampur kula atur enggal jumeneng monggo yo yo iki matur suwun Mas Saifuddin nggih jos bola bali aja ngarani ati aku ora bakalan lara ati Maesa ayo Kak ayo ya iki pengen penak tenan bocah iki saja wis kepenak tenan iki
ayo lo wangsine iki wangsine aku diterke Bali yo Mam. Aku nyuwun terno Bali maneh. Panas. Yuk. Dari para Sutrisno Budaya. Awri kalau sampun kita aturaken mengkipun wonten tari kucing Condromowo, wonten Mas Hun Mas Andi dan juga kawan-kawan. Salajengipun niki mangke uga wonten tari rampok singa bareng tandingipun. Pramila sampun kesasa kundur sumangga samangke dipun pirsani tari rampok singa bareng tanding. Dan suka sekali aku. Pengen aku banyak suka sekali.